Dulu waktu sih nek ngomong bahasa Indonesia. Jam 8 Iya. sampai maghrib. Aku. Soalnya gak nek malam saiki aku gak pernah narik resiko Resiko apa? kedinginan. Nah. Wong iki telepon aku. Mas, sepurane aku wis budal. Lho, terus panganan iki opo? Lho ngono aku tak jawab. Aku gelem dadi talent bareng ambek Mak Ena. Lho, talent opo iki? Ya ngono kan aku dikaget ah. Rasane mlebu TV tapi TV ini sakmene ndak sedeng. Iya. Lek rate kekompakan wis teko 1 sampai 10. Pemuda karo bidang piro? Nek pemuda karo bidang ya. Hmm. Rek segi kekompakane Halo guys, welcome back to my aku Bersama diriku. di podcast Babi di dalam lumpur ada makna. Yeay. Dino iki bintang tamune gede yo. Wong gede. Wong gede nang jasa. Kode nemen nih. Selamat datang Mas Paul. Mas Paul. Podcast babi jadi nih. kayak wonge, kok sing diuntangi babi. Lo. Kak, ora. Meteni. Mas Paul lagi. Siap. Sopo jenenge Mas Paul iki sopo sih? Ya perkenalan dhisik yo. Iya. Ya nek ngono gak kenal yo. Gak kenal maka tak dumdes. Oke. Perkenalkan, nama saya Faul, biasa dipanggil Basir. Iya. Paling Basir iki. Basir. Kuali aku kata nang Basir dhisik lali ki nang Paul Jur. Alamatku Ngadipuro. Oh iya. Wis kenal kabeh lah wis. Pokoke. Pretor bidang iki berarti. Pretor bidang. Berat bidang. Polo. Siap. Sibuk apa saiki Mas? Saiki kesibukanku ya wis keliling-keliling lah. Sak nongko jajar tak kelilingi saiki. Ngukur dalan yo. Ukur dalan. Dalane gatel. Iya bagian mengukur dalan-dalan nih Iya. sare ngono. Bagian ukur Khusus dalan. nongko jajar tapi iki. Bisa luar kecamatan, bisa luar kota. Apa sih iki dilapo sih? Lah iya, mesti keliling iki kan mang keliling nongko jajar ya. Berarti khusus nongko jajar. Khusus nongko jajar Ternyata iso luar kecamatan. bisa. Nah, iki spesifik iki lapo iki berarti. Kurir. Oh, kurir. Saya adalah kurir. Kurir Kurir apa iki? makanan Paket, makanan. Nah, Nek aku kurir kabeh sembarang tak. iso. Sing penting kudu kayu glonggongan. Wis karo dhewe. Karo dhewe nek kale. Yo kone. Mas jauh tolong, aku mari nebas sengon nih. Iku gak mampu aku. Mas pring ngono enggak yo? Lah gak mampu aku, wis gak mampu nek toto ngono yo. Cari kabehan mang yo. Nek ngono gak mampu aku. Mas mari panen paprika aku jere ngono. Berarti khusus apa kurir apa? Ternyata ndek nongko jajar ono kurir. yo. Ada kurir. Ya, ternyata di pasar Iya ada iya kurir. iya. Dan saya ini khususnya kurir makanan dan barang. Tapi Oke. barangnya yo gak gede-gede ku mau. Iya. Ya. Sing Makanan. cukup ndek sepeda. Nah, cukup di sepeda. Nek makanan ya wis Opo ae? makannya sembarang kali lah. Paket barang haram enggak Mas yo? Oh yo gak boleh. Enggak. Aku kate rono dhek sik karepku nyebut dhisik ya lalapan, sate, opo-opo. Lah iku. Takutnya paket barang haram nanti saya nilii. Enggak tutup yo. Gak tutup malian gua akhirnya. Kakak. Kalau barang Ono haram. iku mang lho saya nilii. Iku sing bahaya asli ini. Tutuk gene lho kok kalong. Iya tak tilii. Lah iki termasuk iku berarti nyambungi lah. Awak dhewe kan disupport ambek dapur monga-monga. Oh Ah, iya. Nganter iki berarti. Ya, dapur mau. Iki sponsorku saiki. ya. Oh, Iya, Kunis. salah. Support podcast Babi. Podcast babi. Support by dapur monga-monga. Siap. Lah iku biasae wong-wong ku ya apa lek pesen nang dapur monga-monga sampean sing ngurir ku ya apa sistemnya biasa? Gini, boleh cerita Kak dulu. Iya. Awal-awalnya aku jadi kurir. Iku sih. Sejarah iku sih. Iku Caranya sih. aku jadi kurir ya. Kok iso tercetus ndek nongko jajari ono GoFood lah Nah, intinya. intinya seperti itu. Ya seperti itu. Dulu waktu sih nek ngomong bahasa Indonesia. Wis kewo. Padahal sih rong kata emang. Lah, ya. Dulu Padahal kena waktu- patokane. Padahal Gak kena enak, patok Leo. kudu bahasa Indonesia yo. Kok gak enak is, basa campur ae. Ya.
Mati ini ndek dua kata. Dulu waktu wis dipateni dhewe. Basa kado-kado ae, basa kado-kado. Nah, tadi kene rek. Biar aku kerjane di koperasi. Koperasi. Koperasi Setia Kawan. Kau tuh koperasi Opo? KSP, wis koyo Simpan pinjam, Nah, simpan pinjam. Oh, Nah, BPR. wis koyo ngono-ngono iku lah. Nah, dulu wis ning ndek kono akhirnya ada temanku yo koncoku yang kerja di kono pisan. Iku dhek gawe buket. Semacam buket. Buket bunga. Buket bunga bisa, buket kayak Uang. uang itu bisa. Oke. Terus barono ambek dhek iku jual onlinean kayak barang-barang di rumah. Oke. Tapi dhek kerja ambek aku. Dan dhek iku nyuruh ngirim makanan iku pas pulang kerja. Jadi mulai kerja iku yo, mari pulang kerja mulai kerja nih. Jadi mulai kerja dia ngirim. Engko anu, meneng iki terno nadi nang omahe wong iki. Engko Vini sakmene. Nah, engko Vini sakmene. Oke, siap no. Akhirnya mulai kerja saya langsung budal ngirim iku mau. Dan awal orderan pertama itu ada teman saya iku. Iku Aku buat story. panganan. Udah berapa hari, udah dapat 1 minggu mang wis ya, mari ketemu iku mau udah dapat 1 mingguan enggak salah. Guys, story aku. Yang mau DU makanan bisa lewat saya. Oke. Langsung ada kontaknya teman saya, wah langsung tolong belikan rujak. Langsung itu. Temenan si awakmu iso. Lah tapi iku posisine awakmu mulai kerja. Mulai kerja. Pas mari mulai kerja aku nggak story ngono. Oh. Dan ono sing pesen rujak iku mang. Dan langsung pesan rujak. Heeh. Langsung pesan rujak. Akhirnya dhek yo duwe kontake wong akeh, aku pas ngeter rujak difoto. Ya aku kan seneng seneng ngarepe kamera kan. Yo. Ya langsung action bisa Ya, lah. iya, iya. Ayo makanan iku mau difoto, jebret nang arek tiga story. Tiga story yang mau DO makanan di daerah Nongko Jajar atau area Nongko Jajar dan sekitarnya bisa Japri Basir. atau Basir. Tapi gak terkenal Basir, terkenal Paul. Paul, sih. tetep Iya. Paul. Aku mau. Akhirnya menene meledak. Mulai sore kemarin meledak tapi gak nemen, menene baru meledak akeh. Kan tiga story ini kan bengi kan. Untuk story kan paling ya bengi ya isu iku mau. Setelah digawe Menitnya story akeh. bengi ya. Ya. Menene mlebu piro? Orderan, pirang orderan? Itu Kira-kira wis lek kalau sampean nggak lali. salah ya orang WA itu sekitar hampir 10 orang pagi hari loh yo. Oh iya. Pagi hari. Sarapan tok itu ya. Iya. Akhirnya aku jawab, Mas aku kalau pagi gak bisa, soalnya aku masih kerja. Kalau sore baru bisa. Heeh. Terus baru ono sing WA maneh. Mas tolong kirim anu pesen tukone iki Ndek, warung iki. Maaf Kak, saya gak bisa, soalnya saya lagi kerja. Nanti sore saya baru ready. Nah, saya ngono. Ya, ya. Akhirnya Nanti saya malam baru saya ready kan. Iya. Nah. Sing ready ki awake maksudnya. Iya. mari iku sore nih akhirnya kan tak buka mana ya beku jegret wis ono antrian 6 Sing langsung wis WA ya. jam 4 sore pulang kerja langsung wis aku kirim iku wis Ya. ludak jereset akhirnya ono koncoku Dew aku melok kon wis kon koyo gak iso nek Handle dhewe ya. pas isu bareng kan aku ya dhewe kerja aku dhewe bingung sapa yang tak jak akhirnya koncoku mah tak jak akhirnya wis dadi siji arek koncoku sing isu sampai sore ya sore sampai bengi aku. Oke, Iku dua shift berjalan. saiki. Berjalan sampai semingguan lah. Terus banyak yang ikut sekitar 5 orang kalau gak 6 orang. Akhirnya Oh, setelah melok itu, kurir iku heeh, tekok sampean kabeh ku mang akhirnya melok saya sampean. semua. Propore Oh, berarti, si, propore. berarti wong-wong iki pesene tetep nang sampean sing bagi nang arek iki mang. Ya dulu seperti itu. Terus cuma teman-teman iku wis ngene rek aku dimane bingung yo. Karena dhewe kan gak harus sistem golek kontak ya. Sistem Sik durung ono manajemene lah. Ana manajemene. Akhirnya wis iki tak kontak iki Mbak sampean kirim nang iki pagi atau siang besok sore. Engko sore di mana iso nang aku kontak. Iki Ndek bawa naunganku kok ngono ya rekane ya. Yo gak segitunya. Kok manajemen Basir iki ngono. Iya. Iki foto koncoku. Iya. Kan ya aku Recommended pengen- lah Nah, ya. sama seperti saya umurnya segini sama, semua sama. Oh iku wis diomong ya, ongkosnya kabeh padha ngene ya sak kanca-kancaan ya. Sama harus sama kan. Cepet. Nah, harus cepet. Tapi kan memang kita pertama yo, yus mungkin ada keterlambatan, mungkin Iyalah. masalah ongkir kan Iya. biasa pertama. Akhirnya mari teko iku lama kelamaan teman-teman iku ya ada kesibukan sendiri lah. Iya. Teman-teman ada yang punya kerjaan sendiri. Iya. Akhirnya teman-teman banyak yang gak ikut lah sekarang. Mungkin Wis off lah, nah, sik off lah Mm. mungkin gitu. Terus Saiki berarti tingkar piro?
Sekarang tinggal 2. Oh kan sampean tok ambek Aku koncone. temenku. Sing sik konsisten nih gitu kan Konsisten. ya. Kalau dari awal kan memang aku yang konsisten lah. Iya. Soalnya kan nek aku iki senenge ngluyur, ya aku mau. Kelilingi mang Nah, ngukur dalan. Ngukur dalan boleh Hmm. tips. Iku mang lek saiki ya. Heeh. Saiki berarti kurir tok apa sih tetep nih? Pati Di- kurir saiki. Simpen pinjamnya enggak bisa? Koperasiku, Koperasi gak? aku yo gimana ya koperasi ini Iyalah dangdutan. kadang Enggak kan berarti kan bisa. koperasi ini goncang ya mau dangdutan goyang goyang gitu Mas. bosone api dangdutan ya anu. Opo lampu dangdutan lah goyang emang. Tapi ide ngono iku asine yo gak teko kancaku kantor tok. Dari temanku sing di luar Jawa ya ngono. Soale dhek nyarano mending awakmu di kono buka koyo sekedar Iya. Grab, GoFood lah ngono. Akhirnya yo mungkin bisa aku coba. Temenku sing luar Jawa yo. Terus masku sing di Malang yo ngono. Ya buka dhewe ya. Yo dhisik sampe kan didaftar di Malang aku. Dialokno di Malang. Melok anu dhewe. Iya, ya wis melok pusat di Malang ngono maksudnya melok di GoFood kono Malang ngono. Tapi aku gak gelem. Soale awak potensine di nongko jajar gak iso metu nek koyo aku ngono lho. Iya. Wis seneng di nongko jajar ngono lho. Iya bener iku mang ya. Soalnya fasilitasi ndek kene ya hitungane sampean sing nggerakno pertama, nah sing gawe gebrakan iku mang. yo. Lah tapi Mungkin nek cara kasare apa nih negarane wong nih negarane dhewe semangan yo. Lah, ya Dikeruk ae. lah ndek Malang berarti melok sing wis ono-ono lah yang jen. ada. Yo sing wis ono. Tak kira mlaku dengan sistem koyo ngene iki tapi ndek Malang ora ya. Ora. Nang masku di Malang dijak. Anu wis melok di kene Melok sistem lah. Sistem di kene. Sistem kapitalis. Wah. Lha iki sampean kena sistem. Ada. Sama seperti dulu seperti pas waktu aku buka ya wis koyo Iku gini sistemnya. Ler oleh ro ongkire hitungannya apa per kilometer opo Nek- per orderan Aku Apa ya? pribadi yo nek Iya. hitungane iku dari per kilometer iya podo ya luar kecamatan lah. Maksudnya sing paling nemen iku sing paling banyak luar kecamatan itu per kilometer. oke Nek di daerah Kene ae ini menyesuaikan. oke kisarane. iya atas Ya, bawah wis. piro berarti Katakanlah cuma seumpama 2 kilo 3 kilo nih. Heeh. Antara 5.000 sampai 6.000 lah. oh yo nek dicore wado ambek sing ono-ono ya Ya, Hitungannya yo. jauh. Iya. secara koyo sistem lo ya kan wado jene ya tekokan tapi yo iku sampean wong kene dhewe wong untunge lek ndek kene kan kok cara nang warung yo kan parkir Nah. apa lek ndek kota-kota kan Mm-mm. lek ojol-ojol lah ngarani ya. Ojol iku ono parkire tapi sian. Ya mek opo ongkose gak biasa lek wong biasa 2.000, lek ojol 1.000 ngono. Lek iku gak ono sampean Mas ya aman ya. Gak ada aman. Aman nih. Mungkin kalau ke pasar Oh iya ya. ya, Sik tetep kudu ono ae ya. bisa ada bisa enggak. Soalnya kan Iya kalau lah. orang parkir juga kan gak penak sebenarnya. Mosok awak dhewe teko rono ping 7 mosok kayak blas. Iya, wis Makanya. lah itu. Aku iki nyambut gawe kok sampean tarik parkir ngono ya. Waduh aku nyambut gawe parkir aku iki. Iya. Oh iya pada nyambut gawe ini. Ngono namanya. Awal orderan luar kota. Iya. Aku orderan luar kota iku ke daerah Malang kalau gak salah iku. Iki teko ndi? Teko nang jajan Teko nang ngirim nang jajan. Malang. Tengok nang Ngirim jalan. apa njoko? Enggak. Ambil barang di Malang. Tiga rene. Enggak digoreng tiba digowo nang Singosari. Oh. Loh, sing order wong kene. Sing order wong kene. Oh, iku. Tapi digowo nang Singosari. Wonge tuku di Malang tapi menekno di Singosari. Ya pinter wong ya. Heeh. Ngono ya apa sampean nariki pertama? Tetap sesuai per kilometer. PP. Yo kak, Budal berangkat tok ya. tok per kilometer tadi. Kalau kene Malang kilometer piro? Ya wis iku kok dikalino Ya 3.000 to rata-rata 2.000. 5.000 iku mang lah intine. Nek per kilometer iku yo, nek aku nek teko kene koyo nang Malang iku nek sak kilone iku tak gawe antara 2,5 sampai 3.000 Oh, per luwih kilometer murah ya. itu yo. Oh iya, tambahannya luwih murah men malian hitungannya ya. Iya. Heeh. Ambekan kan wonge dhewe enggak kentian waktu ngono lho. Iya. Semua melakukan hal lain. Iku wonge pas gak kober ae, njauh tolong wis iki anu Iya, ngono makane. gak kober. Tapi barangnya gak aneh-aneh maksudnya Loh. gak sing apa ya Barangnya apa melebihi dari motor itu. Iya, Tapi kudu kayu gelonggongan lho yo. Iku nek gak salah iku speaker aktif. Mike speaker itu. Sing Ya, saiki bok- usume son-son horek iku. Iya. boke ya. Kudu boke. Mike Mike. 21 in kalau gak 18 in aku bawa. Hmm. Dua pisan. Itu Cuk, dulu. aku pikiranku mang siji soalnya. Iku dua iku.
Ngono ya apa terus sampean ngecas, Kak? Enggak, tapi namanya di kayak tip dewe. Iya. Ora tip Asine wong ngiru ya, mek Asine kate paham. ngetes gitu kan ya. Ya wis ngono iku lah. Iku sempat kan aku gak punya motor sing urip nomor ya. Oh. Ya. Maksudnya kayak Iyalah. wis mati. Urip di negara iki lah Nah, intine. iya urip iki tok lho di negara dasar tok lah. Tapi yang betul gak wani gitu. Iku nyelang kancaku biyen. Oh. Dadi kanca padha kuwi ngono, aku nyang sepeda keluar nang luar kota. Akhirnya jalan sepeda tak gowo. tapi pertama eru jan barang ngelek speaker aktif. Gak apa setelah di tempat. mek pikirku speaker iku Sing- gak gede sing cilik sing sing- 10 in, yes. 12 in, ya 8 in iya, ngono kan yo. iya, iya. Tibake tutuk kono nek gak salah 18 in. Surprise yo. Surprise. Anjay ngono. Ya sok dandangi awake ngene barang ya numpak ya. Sepedane ngene. Lah, Iku sepedane ngene. gak bayang wong dek wong di sepedane lapo sonsonan dhewe wong Tapi sepisan iku tok sing aneh. Ya, pisan Sing iku pertama, sing mesti pertama luar kota. Ya, gede kok ngono pisan iku tok. Terus mu selanjutnya wong gawe sampean gawe orderan mudun, gawe orderan nang luar kota ngono. Teko wong iku mau. Enggak, banyak yang lain yang mengikuti. Dadi ono sing nang sampai ngantang. Paling jauh ngantang sampai Sidoarjo aku sih ane. Tembus sih. Iku ya teko kene ngirim rono. Tahu kene kirim rono. Oh. Teko kene yo, ngirim nang ngantang apa ngono. Baju manten satu tok, bajune tok ngirim nang ngantang. Iku diuber-uber pisan ya. Iya, salah digawe, masalah ya. Makane. Iku karinyel ya sih ya. Bendungan Salorejo. Engko nek wong ndelok iki lak guyu-guyu lak komen ku wong. Iku klambu iku ul. Iku aku sing ngongkon ngono. Tapi lek kalau awake waduh. Wes. Ya opo kate Iya. balik iki ya Iya. waktu. Kate anu ya opo kan ngono ya. Apa meneh kan nang ya jare kira kan ndek gunung. Nah, iku supaya kados nang ngantang. Dhisik kok nang perbatasan perbatasan Sidoarjo sampai Bangil. Ya ngono. Ngetero baju. Wong iki maneh. Baju manten. Iya sama. Yo lalian hati wong iki nih. Ora pas Oh, gak. pas gowone Bukan dhewe iki. mungkin. Gowone iki tutuk kono tibae ono tambahan ngono lho paling. Mungkin nek sing iki sing nang ndi nang Bangil iki wong kono nyewa nang kene ngono, nyewa Ya. nang iki. Berbagi rezeki wong Iya, iki. iya. Sini dia Bang berbagi rezeki. Anjay ngono. Butuh cepet ngono. Masuk anjane siap ngene tok budal ngene. Tapi jam kerjamu lek saiki Full. tutup jam Mulai misal- pagi jam 8 ya. sampai maghrib. Soalnya gak nek malam saiki aku gak pernah narik resiko Resiko. kedinginan. Nah, Wis gak ono sing ngeloni ngene. Tak kira opo begal ta. Ya iku bisa. Medi ta lek opo. lek luwih iso ditahan. Lek kehangatan iki Lah ngono ya. iku. Lah betul. Kademen bolo. Kademen bolo. Puret Yo, jadi. Iku terutama terus mari koyo begal, kuwi iku barang Iya kan sih. kan antisipasi Joko-Joko gak kepingin. Lek biyen sampai tengah wengi. Biyen iku sampai jam 9 malam, jam 10 bisa. Oh. Tapi nek sekarang wis koyo enggak lah. Soalnya kan aku dhewe kan full mulai pagi jam Iya, 8 sampai jam 6. Iki misal yo. Aku- Ngawur iki jelas Iya. iki. Lek. Enggak. Kan mari meneng mikir ngene jelas ngawur iki, Cuk. Enggak, Cuk. Aku iki kepepet. Buka jam 8 kan. Ya. Subuh ngono kon maksudnya. Jam 3 isu lah, aja coba. Kepepet aku iki tolong terno iki ngono. Kaliren aku iki. Jam 6 lah. Heeh. Tolong terno nang Bedo Kota ngono. Gelem gak kirane awakmu? Ngocek Pokok maksudnya. satu hari sebelumnya konfirmasi aku bisa. Lek ndadak Kayaknya gak bisa, soalnya aku bangun itu jam 7. koyo gak tangi ku mau. Koyo gak tangi ra kudu gak iso koyo durung tangi. Gak boleh gak gelem. Kurung tangi Kurung aku tangi, sih iya. ajar. Tadi kan nek saat apa seni saat durunge Iya, hari ae kan aku bisa kan bisa. ngalarm dhisik ah. Hmm. Di alarm. Kasarane jam 6 ngeterno, jam 5 sih alarmnya kudu muni sampai jam setengah 6. Iyalah. Prepare setengah jam berangkat. Iki panganan tok opo wong pisan? Yo wong iso gak? Nek aku pribadi yo sebenarnya iku yang saya utamakan panganan dan barang. Oke. Lek Kalau misal yo wong Enggak, soalnya kan di sini kan juga banyak ojekan. Iya, Gak enak. diarahkan. Mungkin kenang. nek is kepepet, boleh lah saya ambil. Ya mungkin iki ketemu lek charteran kok iku mang, Nah, oke. Lek wis aku mben terno nang Darjo, mben Ah. keterno Surabaya, aku iku. bisa.
kan karuan ngambek barengi kan butuhne kan kan. enak sama ojekan sing kene awake dhewe. Iya. Lek nang daerah iki Tengger Sering. panganan nih. Kalau Sing order Tengger wong iku- Tengger maksudnya. Enggak, kalau Tengger iku dulu sing sering ku kletak. Iya, sering. Sampai kletak iku. sampai kletak sampai Gemoyo. Iku pesen kene warung Pesen kene. Heeh, tapi sekarang udah enggak. Sekarang itu yang banyak itu kayak paketan. Paketan sih akeh yo. Heeh, Paketan sih akeh yo. Barang berarti. Barang ya. Kirim nang Tosari, kirim nang di sini. Tapi di sini aku dikongkon wong mek. Ya ora tak bingung sih. Dikongkon tuku di ngarepe kasir. Dikirim nang villa, Dik. Kowe dulu kono wis jadi sepino nek villae. Bahaya. Iya. Pokok waduh ya. Masih- Waduh wis. Iki tak bayang berarti bengi iki. Bengi. Enggak bengi. Iku sekitaran jam 3 sore. Persiapan nih berarti. Oh, persiapan. Tak kira wong kentekan ya. Enggak. Enggak, Kayak Kentekan kan Iku cuma sangar. kan keadaan on ya gak penak kate metu kan ngono. Tolong Mas. Mepet pol iki. Ya tak kira ngono. Oh, jam 3. kayak lek Pak Ul emang ngomong di villa persiapan iki berarti. Arahnya persiapan Iya, iki berarti. persiapan senam iku mau. Iya. Iya, dhek kan kate jogging. Kate jogging sore. kate jogging. Tamune nyapu yosnya. Lah dhek nyebut merek ngono lho. Ono liyane. Aneh tapi ya opo ya ngono ya. Lah terus ya opo iku maksudnya wonge? Koyo makanan-makanan ngono iku ah. Iya, Tiba iya is. sih. Nugget kan itu Nah, ya. pikirku anak gede, iya kan? Tiba kan tutu. Ya wis. Lah jauh merek iku sing ngarepe kasir ya spesifik opo wis iku lah intine. Padahal wis barang sak min. Iya ya. Anjane si bangsa iki sin nanti itu dhewe asine. Mancing-mancing dhewe nyapu-nyapu Anjay. dhewe. Lah iya kok iso Mas iya ya ya gak ero apa sing dipikirno. Sampeyan ngirim tetuk kono terus ya apa jare wonge. Nek wonge ngene, Mas iki yo. Monggo sih kan sak minian, pakai tip. Wah. Anjay. Ah. Awake serikil. Lagi bungah lah wonge. Ya aku ya minta delok endi sing ngene iki. Ah. Maksudnya iku Sing- ngene senami sing ndi. ngene iya. Lah, aku Iku bang lho. Senami mendendi ngono. Iya. Kayak aku melok ngono lho ya. Ayo aku Tapi yo- kate olahraga. Kayak olahraga lho. Iya. Iso ae dadi ngono. Aneh-aneh. Pokoknya order wong aneh-aneh, tapi seneng, seru. Lucu-lucu ya. Lucu-lucu. Ngono pas awake nrimo WA, opo iki ngono ya. Nah. Nek kok posisi Temenan gak lagi. WA wis wong langsung telepon. Nemen, Pak. Berarti kebelet nemen nih. Langsung telepon. Salah Anjing. budal Melayu kuwi. Iya. Nek kano iku Kebelet nemen anjing. mesti setelah budal kan gak penak kadung pemanasan ngono emang lho. Iya. Jogging ya. Nah, jogging. Jogging. Lucu iku ya. Anjay. Kata-kata Bayangno, Pak wis. Uli anjay jare ngono. Lucu-lucu. Tapi sing awakmu selama ngundur iku ono kejadian sing gregetno gak? Wegah wis ya orderane wong iki ngono, misal ngono. Banyak, sebenarnya akeh. Mek aku dhewe iki nyoba iki sabar. Istilah iku sabar. Sabar Sumarsono ya. Nah. Sabar iki lho. Aku nyambut gawe gak sedina rong dino terusan. Dadi kudu ya apa carane sabar kadhe wong iki. Apa hal sing Ya sing gateli. Menunggu makanan. Sing paling aku, iya sih ya. Teko anune berarti, teko warunge berarti. Iya, bisa. Ada dari warungnya juga. Kadang kita WA aku gak direspon dulu kok kene kayak itu kono kayak digekno, kayak direspon. Iya, dia kan butuhnya kan cepet. Butuhnya kan cepet ngono. kan. Awak dhewe kan nang customer kan gak enak. Jasa soalnya jasa ya. Engko sing dimarahin kan nah, Wonge selak kaliren. silakan sebenarnya. Oh, berarti sing hitungane sing mesenno sampean ya. Iya. Lek dek sistem sing wis ono kan pembeli sing order nang Toko. Resto, Iya. Resto sing golek apa jenenge driver kan ngono. Lek iki pembeli order nang sampean sing Langsung budal. order. Berarti Tapi- hitungane kan sampean sing duwe koneksi nang warung-warung iki mang ya. Tadi aku sing Golekno. meseno, tapi kebanyakan sekarang ku wong wis Mas aku tak pesen dhewe wis kok sama kali njupuk. Oh, biasanya saiki wis ngono ya. Jadi Lek dhisik kan sampean sing dadi Lah, jembatane hitungane. soalnya kan nek saiki wong wis paham. Jadi aku gak selalu sepi, mesti gak selalu sepi, gak selalu apa ya, gak selalu luang. Jadi kan Iya. mesti ono orderan. Tadi sampean wae ngene dhisik mesti. Mas open nak open. Sampean Iya. antri ya, mesti takone ngono. Oh. Oh yo, iki Mbak antri siji, antri loro, antri telu. Wis aku tak pesen wis engko sampean kari njupuk kari ngirim. Oh, oke. Saiki wong kebanyakan Lek biyen pesenan Mas aku pengin sate, sampean sing Aku sing golekno. golekno Mas. Dadi keliling wis. Golek sate sing ndi Mbak.
Iki ono ndek sate iki. Oh gak cocok sing ndek iki Mas. Oh gak cocok pisan ngono. Hmm. Oh gak sido ya Mas Oh, ngono. wis. Gule ae. Pernah. Tahu berarti. Nah, Tahu. Wah, Gelek. Iku resek iku termasuk resek iku. Iki resek. Posisi aku kurang siji. Wonge kono sate di iki Di A. di A. Nah, di A iki gak ngerespon. Oke. Oke. Akhirnya aku wis mari ngeteno kirim langsung tak parani. Ready ta? Gak ready Mas kan ndak sama ndak WA, lu sama delok sik. Oh ya. Kan didelok. Ya. Oh iya Mas gak ero. Ya apa? Wong sing kene WA tok sing customer e. Wis ta Mas, Wis sateku. Mas delok sik temen ning Selatan Malang. Waduh. Duh. Nah. Iki awane gak sabar terhadap tit. Aku salah ambekan. Wae balasan ngono. Kon luwe noyol-noyol. Akhirnya tak SS, tak kirim no jret. Ini lho Mbak, baru dilihat. Terus mari ngono akhirnya wis laksu wis Mas gak sido. Nah kan buang waktu aku nang kene Iya. kono mang. Baru sing wong iki apa digaekno ta? Iki wong kate njupuk kate bakar. Ndak jadi, tarik aja. Ngono ya ngono ta apa? Iya. Ya sopo sing kate mangan? Iya padha sampean ya gak penak Nah. tapi yo dhek yo nyadari lek salah juga Tapi kan. kan tak duduhi, ya sik akhirnya wong wis lak kesusul lak nang Malang. Heeh. Kan dadi pada penak. Iku plus wis 0 ya. nol. Nek sing tahu iku sampai tak go mulai orderan tahu. Panganane. Panganan. Karena Iku boleh sampean duwe apa ya apa? gak. Jelas. Nek aku percaya gak. Boleh luwe kok ya tak pangan di dalan dhewe Aku sing percaya ku Mas aku pesen siji iki pesen loro nang. Iku sih percaya. Wah, iku rada bati wale. Dadi ngene. Ya ngono wong kate nang luar kota tapi pesen. Nah, sing ndek tukune si A iki si Antri. Ya, ya. tapi ya aku wis diwaca. Mek antri soalnya kan ndek tukune ya rame. Akhirnya iku wonge gak WA gak ngerespon pisan sing customerku ku mau. Akhirnya panganane wis tak gawa, tutuk omahe. Wong gak ono, aku dok-dok. Sampai Iya, tak iya. bel-beli gak diangkat, akhirnya tak suwe oleh 5 menit atau 10 menit gak salah. Wonge telepon aku. Mas, sepurane aku wis budal. Lho, terus panganan iki ya opo? Lho ngono aku tak jawab. Rezekine sampean. Duh, kok ngono kan enak. Kan wis di TF ngono kan enak jane ya. Iya. Iku enggak. Ya Oh. kok sida pesen aku Mas. Lho. Lha iki apa? Ya, Oleh sopi. mesu iki ngono. Iya gak. Di batin aku. Iya. Tas. Apa sampean minta maaf? Oh ya wis Mbak, terima kasih. Iya iya. Suwun ya Mbak, kita jawab ngono wonge. Tapi Tapi yo- nang wong di R tok kok tak Tegel gowo. temen lho iku ya. Wong kon sing Iya. gak ono, kon sing gak ono respon. Nah, Tapi yo Ya, ya mpu yo. siapa gak Iki tahu tapi yo. berarti Wonge pesen kayak wong-wong sing kene ae. iya. Lek Mas- pesen-pesen manganan, pastikan waktumu luang yo. Ojo pas kate budal lan iki. Iya, lek selak kesusu mending Iya. tuku ndek warung anu ae. Dadi ambek perjalanan mengko nang Nah. warung. Lek ngene kan malah sakno. paling Iya. gak Sing paling kudu deh. elek paling gak wis dibayar lah. Nah. ya dibayar lah ngono. Masalah ongkos engko cek ditanggung dhewe wis ngono kan. Iku Iki tapi berarti kan ngene ya. Sak ongkose sak tuku panganan durung hitungane ya. Heeh. Di cancel kabeh. Di cancel Mas. Padahal iku wis ready kabeh. Lah mangkane. Wis Sampeyan tak ya gak oleh ongkos, Heeh. iku wis tuku dhewe. Oh berarti sampean nalangi dhisik kan? nalangi dhisik. Nah, ya iku lho. Iku aku tetep nek orderan nalangi dhisik. Tapi kadang nek aku gak seumpama kurang duit, wonge tak WA. Dan aku kurang Pak sampean transfer ae. Nah, yo iku lho sing ati tak takoni man. Heeh. Kan bayari dhisik Bayar ya. dhisik. Tahu enggak? Duh, tiba ya enggak ngoduwe rek ngono. Duh, Iya. nek ngono sering. Aku Sering. kurang malan. Berarti Iya. order ya sampai akeh kan sampai kadang udah sampai 3 sampai 4 wong orderan wae. Hmm. Dadi kurang duwe. Ya sampai di warung wis engko di warung kita bayar engko ya kita gone sik. Ya ngono berarti apa? Iya. Ya mosok wis. dimulai njuk duit mana. Menyadari tapi warung-warungnya Iya, tapi warung menyadari. kan di sana. Iya. Heeh. Nek koyo sing wong sing Ya iku kudu di-cancel orderan iku wis- fiktif lah ngono. Nek sing di-cancel iku nek tahun-tahun iki 2 tahun iki sih gak ono ya. Wis Nek kan dulu wong sik pertama-tama dhisik iku. Hmm. Iku ngono, gelek akeh cancelan ya. Sampai koncoku dhisik ketipu barang mari. Ketipu ya apa iki dalam malu? Ketipu Kayak iku fiktif, top order up, fiktif ngono. top up. Order top up. Oh, oke. Iki top up anu. Apa ngarani iki apa top e-wallet maksudnya teko cash nang biasa. Heeh, tokes nang biasa. Oh. Ketipu. Hampir Gak dijoli. hampir 300 nih gak 200-an nih salah. Iku moro ilang ae wong. Ngono lah. Tibae didelok di berita-berita deh kayak di Google wonge penipu anjen. Oh, soalnya de order mek teko WA tok ya. Ya, nah dari WA. Tertipu. Wonge order kaya Mas aku top up nang nomor iki apa nang nomor rekening iki. Engko duwike cash sampean jupuk ndek kene. Nah, COD-an niku ketemu nih COD-an. Iya, lah engko ketemu ndek kene.
temoni hilang ya. Temoni diblokir semua. Wah. Pernah kejadian. Ya ya berat juga kali sing ngono. Iku ono ya fitur ngono ya ijol cash. Iya, dulu tapi saiki wis aman. Saiki gak bisa timbang golek risiko ya. Nah, saiki nek cash ngono wis gak berani sih. Lek top up ono fine sampe akhire ya kudune ya. Ada fee-nya. Tapi ya lek kena ngono ya rugi pindho, rugi bandar. Wah, tenan parah. Tapi tahu nggak awak mengirim ngono. Wah, masuk Mbak iki rek tak cedek ya ngono. Nek ngono iku sih Ngeker maksudnya. Nah. ya mungkin apa deh ono Manusiawi ya, lah. manusiawi. Ya sebagai laki-laki gimana? Ya. Sejauh mana kok tergantung respon. Lah, tapi kan sing kebanyakan order iki rata-rata bojone wong. Yo gak oleh Wis ta. rumah tangga ya. Rumah tangga lah. Kan yo gak iso dak dhewe. Sing kok sing bojone wong ngono yo delok-delok Sik sing ini kinyes ngono lho. awake dhewe mikir masuk cocok iki. Hmm. Lah kono sing gak Kan cocok wis- nang kene. Kan dia nomor Nah, iya. e. Tapi kok kono sing gak cocok nang kene. Nah, iku sing angel anjen. Iku angel iku. Tapi kok ono sing tau sing cedek sih koyo paling dek pas pesen wis gak usah wis Pak. Iya. Ada. Pancing iki. Iya, Wis ada. sakmene ae ngono. Tapi akhirnya yo diambil orang. Berat walau. Ya mek dibutuhno tok iku. Kalau sing mau. ngeterno mangan benzin awak yo. Iya. Hitungane nafkahi lho iku Jan. Nafkahi. Didikake wis ngekeki mangan lho iku. Duh, Kadang dhisik ya tahu sampai gak takei ongkir, kadang ya sampai panganan iku sing bayari wis. Akhirnya diambil orang. Wis sampe gowo wis Apa nih gak loro ta awake? Tapi awakmu kepikiran kepengin gawe sistem ngono enggak? Iya kayak Sing koyo iku lho. Sing wis fiture iki ya. Kalau buat sistem nek aku dek khususnya di wilayah Nongko Jajar enggak. apa asale? Nongko Jajar iki Bu. Oke. Larang iki kelarangan, murah iki kemurahan. Dibek tengah iku. Duh, Nongko Jajar. iku lho. Tapi selama sampean ngurip gak tau ono sing komplain kesuwen soalnya ya. Ada sering. Oh. Tapi kan mesti aku ngomong dhisik. Mbak aku iki antri. Iya. Boleh suwe apa? Heeh. Ya wis akhirnya ya wis gak apa-apa Mas aku ngenteni nek sing wong sing sabar yo. Iya. Sing gelem ngenteni, nek sing gak gelem ngenteni, ya wis kecele Mas golek liya. Oke, gak masalah. Rezeki kan wis ono sing ngatur. Iya. Soalnya lek teko sistem iku mang kan hitungane fitur sing iso ditampilkane wah iku mang tracking apa Ah. mlakune. Tapi yo mbangune lumayan asetnya ya akeh ya. Maksudnya banyak. GBS ya akeh Nah, terus harganya gawe mahal. ngene-ngene. Lek iki order by WA tok intine ya. By WA. Tapi Langsung. koyo masyarakat dhewe terlalu ribet koyo lene Nah, sistem nek yo. gawe sistem terlalu ribet. Soalnya gak kabeh. Kan kabeh teko wong. Kan teko kudu gawe third party, maksudnya kudu gawe aplikasi liya akhire. konsumen nang sistem baru nang Mas Paule. Iya. Lek Oh, ngene iya kan sih. langsung WA ngono. Dulu WA pernah nyoba ambek temanku iku. Ono Bikin sistemnya lah. aplikasi, sistem aplikasi. Hmm. Lemot. Nggak Apa nih kuat sing ini. lemot iki? Aplikasi nih. Jadi aku pesene saiki lho toko aplikasi ini, jedeng nih. Iya. Engko kayak 1 jam iku ket mlebu ning Oh sing nang Mitra driver Oh, lan. iki nggak keplok wong iku Iya, yo. gak dikaplok tok iso dibanting masih gede gini. Iso dibanting masih gede gini. Iya sik durung ono sing tepak lah sistem iku sian ya. Selama iki gawe atok hitungane lancar ngene Iya. ya. Hitungane wis lancar ya. Tapi ono sing tahu double order dalam artian koncone Kedobelan. sampean yo oleh orderan kok wonge sampean yo oleh ngono. Nek dulu pernah. Dulu Oh. pernah. Tadi pada jubuke nang mitra Iya. nang mitra yang mau. Lho kan juga apa? Aku juga panganan iki. Lho kok podo? Lah ya. Kirim nang disi nang wong iki. Lho lah kok podo ya ngono ta? Ya apa iki? Ya ngene wis iki diterno iki dipangan bareng. Ya ngono aku ya apa? Ngono gak kondo nang wonge. Enggak, wis ya ngomongnya di kono Mbak sama order emang kedobelan. Iki nang kancaku ya order, nah aku order tapi iki tak kirim aku akhirnya. Oke. Lah terus iki citone Mas. Ya ini tak paham bareng Mbak mbek kancaku ngono. Kan kita satu hati. Iya. Cek rukun wis jarene Iya. cek rukun ae jare ngono. Oh yo, kadang ana sing ngene barang. Oh yo cok ngono Mas. Ngono. Iki tak Sampai genteni. kabeh. Kabeh ngono. ngono. Tapi akhirnya yo enggak wis kira gak Gak ngono lah. penak. Soalnya wis dipangan aja nih. Heeh, soalnya suara kok ada kan. Aku kecuali iki Mas sambil gini. Wah, iku rada ndak wis sambil. Ojo. Ojo kesuwen. Iya. Nek aku kan nek perkara ongkir sih sakmono, tapi nek wong koyo nambahi tips sembarang kali iku kan teko customer. Iya. Hitungane yo loyal sih wong kene iki ya. Ya, Enak- sini enak lah wong ya. Enak sini. Nek Dan- mau ribet menurut wong kene sini. Iya.
Dan hitungane ya sampean dipercaya lah, wis ono jenenge wis Heeh. dipercaya ngene-ngene. Saiki kari loro ya mekan ya. Ya sing aktif pembiayaan. Dan ngono sama gak keteteran teko arek piro mang? 7 berarti. 5. 5. Teko 5 tadi loro iki gak keteteran akhirnya. Enggak, soalnya kan ada sing gawe maneh tapi yo Oh, beda-beda anu lah. yo padha kan yo. Kan kenal, kita kan yo padha kenali. Dadi yo wis ayo, tapi awakmu perkara iki yo nek menurut aku ya yo nek kon nggawe dhewe yo gak masalah. Akhirnya arek nggawe dhewe maksud iku Duwe pasarane dhewe lah. Ya wis sakarepmu. Persaingan secara sehat. Sehat. Wis sampe ono ngono berarti wake berarti Banyak. pisan. Ya Berarti potensinya gede ya. potensinya besar. Gawe ndek nang jajar dhewe. Besar untuk bareng jajaran saya besar. Ndek iku mau wis awak dhewe wis padha-padha nyambut gawe di dalan. Iya, hitungane soalnya nang jajar wake warung, wake Ya oke lah. ya kok Oke cara kulineran. mixu ya wis mlebu kulineran anu ngono ku Hmm. gede-gede wis mlebu ya ngono. Kan masih Apa ya? koyo aku ambek kancaku dhewe gak iso kan ya tak weno. Oh, ngono ya. Heeh. Iya nang iki wis. Hmm. Iya padha ae kok ngono kuwi padha gurire ngono. Oh ya wis Mas. Ngono. Terus kancaku dhewe kon iso apa gak? Gak iso. Ya wis nang iki ae. Ngono. Iku kan Cuman lek berbagi rezeki. ngekekno nang konco kadang awak dhewe kadung apik nang customer Nah, iki customer. wedine kok Wedine. boleh arek iki bleset lah ngono tok ya. heeh. Pernah aku yo ngono. Mas iki kancane sama gak sesuai sing tak peseno. Ngono kadang. Oh Ngono iya, ku aku sepuro apa deh, ya? Mbak. Iya. Aku sing ndak sepuro nang customer kan rekene kan aku sing. Iya, nyuweki. karuan lek customer ngomong ya lek gak ngomong. Nah, nek gak ngomong moro-moro Ngono gak gelem order maneh yo. yo, Gak ngomong nang sampean tapi ngomong nang liyan-liyane wah iku sing. ojo ngono, ngene iya. nang awak. Gak Hmm. ngomong wedok. Nah, Ya, Berat iki sakit. berat ngono ya. tapi selain kurir iki Mas Paul iki aktif di anu sosmed. Iya sih. Kayak iya. Seleb. Iso diomong Selebgram nih. konten kreator lah yo. Iya. Ya sik durung lah nek content creator. Ndek apa ndek sosmed apa iki sing Titi. TikTok. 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 TikTok iki. Paling Iya. Apa akun nih jenenge? kalau di TikTok iku jenenge Lurai arek. Hmm. Kudu Pak Lurah nek kene lho yo. Iya. Lurai arek. Masalahnya ndek gini kan lurah. Kano. Iki masuk diksine gawe jenenge lurah ya arek ngono. Lah arek ndi arek nongko jajar gendeng kan lurah nih nongko jajar iki ngono. Iya, Ya ndek kene bener, soalnya sih. petinggi. Iya, gak ono lurah masalahe ngono. Ono iki Bener, tinggian bener. ya. Iku wis follower piro iki, Mas? 6.000. Ya. Wis masuk iki jan ya. Alhamdulillah. Oke wisan. Dan wis gede. Dan niku sampean fokusin di konten apa saiki? Nek aku sih koyo anu nek iku mengikuti tren-tren deh. Oh, oke. Tadi tahun ini sempet tahun apa? joget-joget ini. Kan joget-joget tetep. Oh. Paling enak jogetnya salam kerong iku. Loh, Oh, iya, iya, di cocok, tengok lek kemire jakete dicek yo. Iya, Di langsung cek di TikTok TikTok Lurai Iya. Lurai arek-arek. arek-arek. Tapi untuk beberapa bulan ini yo minggu kemarin lah sih difokus di sound horror. Iya sih. Iku sing Lagi tren, event lagi terbaru booming lah, event terbaru jarene. Tidak durung iso norek. Awakmu tapi tahu kan? Aku pernah sempet ndelok awakmu posting syuting lek gak salah. Pernah Oh anu, iku apa? Acara TV Collab ya? apa iku ya? acara TV. Tapi iku anu collab ambek Oh, tadi talent berarti. sama Mak Enah. Mak Enah Kulineran. kulineran. Oh, ya apa Makanan. iki? Iki syutingnya ndek ndi? Ndek Kalau dek pertama syuting yo, iku Ah. di Nonggo Jajar, tapi di Telogosari. Telogosari. ya apa cerita pengalaman Nah, ya. gini, cerita pertama iku posisi yo aku sih dadi kurir yo nyambut gawe. Iya. Ono tonggoku. Tonggoku iki dhisik ku nulung krune golongane Mak Enah iki gak salah. Di daerah Tengger. Oh. Maksudnya nulung? Mobile iku mbok kampase apa ngono lho. Oh, mobile Yo ketemu. error. Error akhirnya ketemu terus ditolong dihampir nang omahe tiba iku teko krune Mainan. Kru TV. Oh, Kru TV. Iya, Kru TV. Kru TV ambek wong sing di Pasuruan nih manggil iku dhisik. Sing kan. Akhire dek iku pas kate ono Mak Enah iku golek talent iki kene wong nang Jajar dhewe sing asli gawe barengi Mak Enah iku mau. Nah, Iya, akhirnya iya, terus iya. mari ngono wong sing golek sapa ya takon-takon di daerah Kadipuro akhirnya sing ditunjuk aku. Nah, aku ditelepon. Lu nang ndi?
Aku di kantor, posisi di kerja, tapi gak di kantor nggak aja di Ngadipuro. Iya. Tadi kan pindah. Akhirnya ditelepon, apa Mas? Anu, iso ketemu kamu ah? Iso apa sih? Nang omah Ngadipuro. Oh ya wis, oke, OTW rono aku seret. Kamu gelem ah, dadi talent bareng ambek Mak Ena. Lho, talent opo iki? Ya ngono kan aku dikaget ah. Rasane mlebu TV ya, tapi TV ini sakmene ndak sedeng. Iya. Ya apa carane mlebu Win? Ya. Logika gimana gitu. Iya iya. Akhirnya wonge ngabari ben dino Senin nek gak salah iku syuting ambek Mak Ena di Telogosari. Awakmu dikongkon nggawa pakaiane hansip lengkap wis. Oke siap. Oke. Akhirnya aku ngomong nang juragane, aku hari iki melok syuting Mak Ena. Lho Mak Ena iku apa takon bla bla bla. Oh ya wis oleh. Akhirnya oleh dijinan oleh Kantor. Hasilnya syuting isuk jam 7 budal untuk kono. Perkenalan ambek grup-grupne ambek Mak Ena iku mau. Oh, berarti langsung syuting Langsung syuting. dino iku. Langsung syuting dina iku. Dadi Berarti mari briefing tok awal lah. briefing tok ya. awalan. Dadi mari ketemu Mak Ena iku mau, wis Mas sampean kok dadi hansip, engko ceritane koyo ngene. Sampean datakei naskah, gak ada naskah. Iya. Langsung kudu iso menyatu ambek Mak Ena. Ya apa carane nek ngono maki langsung ngene. Oke. Iya. Yo wis kene wis tatak ae wis ya apa. Lho wis kadung Wih, pakai keambian hansip hansip. yo. Lah. Oke. Tak durunge iku roh Mak Ena sampean. Gak tahu. Gak tahu roh roh. jen. Gak tahu roh blas. Oh. Dan aku rone Mak Ena yo pas di kanane nek kate sok yo. Iya, Main aku iku ndelok baru di awak di dhewe riset YouTube. lah, iya ndelok. Oh. Dibayar makanan. No. Mm-mm. Ya wis oke siap. Akhirnya iku langsung mari di briefing syuting wis iku. Iku ndek apa iku? Apa lokasine di Telogosari ndek di di. Paprika. Oh, pabrika iku mang. Paprika punya Pak Saipul. Tapi tetep Oh. kulineran. Kulineran. Nah paprika iku dimasak dikei koyo daging-daging ngono lho. Jerone ambek nasi. Wah enak tiba ya. Awakmu melok ae mangan aja. Mangan ae. Iki saya delok di YouTube iku lho. Iya. Iya, iya, YT ini iya, delok iya. niku di YT niku. Mantap. Enak kok. Buat sos pokoknya mah. Enak pol. Itu wis masuk. Iya iya iya, anak. Oh no, engko delok dari setelah. Mangan leko ae mangan iku. Itu Ya kok- apa kene kon mangan. Si mono kejajar sopoan pasan iku. Iku talene loro aku ambek kok anu. Adik koncoku arek tutur. Oh, ono. Ono liyane. maneh. Iku yang ngono moro ditabraki Mario. Apa Mm-mm. dalane teko tanggane sampean kabeh iki mang? Takon nang aku. Oke. Takon nang aku terus akhirnya tak dudui. Iki ora aku duwe. Oh. Nah, kan aku wis duwe kontak kan arek pas gelem pesen iku mau, Mm-mm. pesen makanan aku iku mau. Berarti hitungane sampean sing ngejare kan Ya, hitungane. ja, terus akhirnya arek ya golek dijak syuting ambek Mak Ena barang. Masih yo ambek aku ambek Mak Ena, tapi di daerah Mbal, Purwosari. Oh, CC. Ono maneh Ada, episode. banyak. Oh, alah. Berarti hitungane ya apa ya? Ya iku rezeki sing gak nyongko-nyongko Dadakan ya. ya, Ah. dadakan ya. Dan tonggoku ki mau sing ngetutno wong-wong ki sing ngetutno koyo aku ngetutno arek-arek sing tak jak iku mau, tonggoku iku mau. sing Oleh fee ngetutno. awakmu. Dapat. Masih tonggoku dhewe ya. oleh. Ya. Itu kan melok budget produksi lah intinya Iya. ya. Heeh. Ya lumayan. Ya oleh view, oleh mangan jadi mang. Nah, terus mari syuting di kene. Oleh seminggu nek gak salah iku aku dijak syuting di Trawas. ambek main lah maneh. Heeh, tapi iku gandeng ambek si Bolang. Ya tambah akeh lah ane. Tambahke. Waktu itu kaget. Oh berarti si Maena rekene Talent cocok ambek awake. Ya, Iya. ya mungkin cocoknya kan di daerah Pasuruan. Iya. Iya. Daerah Pasuruan. Tapi kan Oh, lek anu maneh kan diomong maneh kan lek nek kene golek talent arek daerah kene dhewe. Heeh. Maksudnya kan Maena kan cek menguasai daerah kene pisan Iya. ngono lho. Lah iki kan rekene beda kota pisan. Kota ya Trawas. Tapi awakmu mesti digowo ngono. aku lho. sih digowo. Heeh. Mm-mm. Dan talent situne wedoke daerah kono. Mek lanange nggo aku to. Iya iya. Cocok kan berarti. Ya, Sampeyan langsung hubungan mbek Maena iku mang. langsung dihubungi toko krune. Krune sing hubungi. Bo. Maena iki lak Sunda sih ya. Sunda, Wonge anune Sunda ya, maksudnya Jawa Barat, kok cara kontennya konsepnya dhek ya ngomongnya Sunda. ngono ya apa sampean ngomongnya? Iku bingung. Dadi mau ngomong Sunda ngene. Ya apa iki udah batin lho. apa? Nah, ngomong apa? Awakmu malah ngomong tapi Jawa Tapi line Jawa, kudune. ayo, Jawa campur Indonesia iku mau. Ya apa maneh sing terutama wong Indonesia, you know. Ya Jawa ini ku mau, Jawa Indonesia iku. Join. Join. Arek Join. Jawa Indonesia ngono.
Lah iku ambek ketemu ambek bola. Oh, lek Cibolang iku ya golek putra daerah kono dia. Yo, terus maru kan sing wedoke kan teko Bandung arek sing Cibolang wedok. Oh. Wedok Cibolangi. Iya, sing wedok. Sing wedok iku talent wedok tapi teko Bandung. Sing kono dhewe ana putra daerah bolange kan ono. Ada. Pandakane. Ada. Oh, Trawas ya. Trawas kono dhewe. Dadi arek Iya, papat tapi ketambahan talent wedok sing teko Bandung. Dan jenenge padha ambek sing tak delok-delok di TV no menjelajah-menjelajah. Lah, sama. Padha. Sama saja. Apa mau? Ngono awake dadi yo iku. Gemblung. Aku nek gak salah pas iku dadi preman kayak salah. Bayangno wong gedhe kok ngene dadi preman lho, ya apa ya kon? Aku bayangno sih tadi bolang, dadi melu-melu mlayu-mlayu ngono. Bolang biyen. Bolang gede nek sampe ini. Kok tak kudu si bolang isi bolong. Cocok tapi lek preman cocok lek preman. Dadi preman. Kamu mesti lek bolang kan kudune arek SD. Lah iki mosok SD sakmene ngono-ngono. Iku suwe iku lumayan lek sing Trawas iki. Trawas iku sekitar 5 hari sampai 4 hari. Syuting Trawas. Berarti pirang episode ya? Ketemu nek ada. Koyo isi aku iku sekitar hampir 8 nek 9. Soalnya kan sore, pagi, siang, malam beda-beda hari syutingnya. Oh. Ya apa rasane? Iya. Ayo. Rasane remek bolo. Melbuane iki Mlebu TV Mlebu soalnya. TV soalnya. Kuwi ku ndredeg gak karuan niku didelok wong sak Indonesia Raya lho iki. Ngene berarti ya? Iya ta, wis delok kamera. Waduh ya Allah, ya Allah. Berarti kan jatuhe kan iki acting kan ya. Acting. Acting. Iku ngun ya yen kok ndek sing ru awak dhewe dibaleni kemarin ngono. Iya, dibalen-balen ngono. Dadi nek semboke kamera telu ya dibaleni ben telu. Satu adegan yang Satu sama. adegan. Dadi awak semboke adegan pertama ini kamera iki. Terus kan aku teko drone. Oh Nah, iya. ya apa cara sikilane padha iku mau, mlayune teko gerakane iku wis sing gare kesel. Sing gara kesel iku ya. Kesel iku. Iya, uber-uberan mlayu Uber-uberan. ngene. Heeh. Ya ping telu. Aku sampai saiki nyimpen nomor krune ya padha nyimpen nomorku. Oh iya. Kemarin saya oleh 2 wulan dihubungi maneh sana aku. Heeh. Dijak main ambek si Bolang maneh. Terus. Tapi akhirnya sik pindah di daerah Gresik ambek Surabaya. Nek gak salah. Oh, iku panjat kate nang di Kan aku mana? jajar maneh, tapi si Bolange. Oh, wah. Rencana si iya. Bolang mau kono jajar. Iki Dek di lek oleh dibocorno iku Dek konsen Dek opo? Mungkin nek lek diwingi kan apa paprika kan? Paprika. Nek sing saiki kan wong wis durung takon kan golek konsep sing gak apa kan. Iya. Nek ngubungi mungkin Sampean ready Mas ya? 1 bulan atau sekitar 15 hari kita akan jajar. Tapi kan akhirnya gagal soalnya Iya, Misalnya dipindah di Gresik. sana. Ya Dan nek mariki lah ono iku. Jawa ada. Nek koyo mak enak iki kan wis takoni menjelajahi sak Indonesia. Iya kayak delok anu nih. Nek di Lumayan Bisa ya. nyanyi terkenal ya. terkenal dan wonge enak. Heeh. Iku ibu-ibu gak sih ya? Ibu-ibu, Ibu-ibu ya. ibu-ibu. Iku Cepet blas. tapi anjene koyo kontene ibu-ibu yo munggah yo. Heeh, ibu-ibu. Iku blas gak iso Jawa wonge. Mungkin dek ngerti tapi gak iso ngomong dulu. Padha-padha ya. Iya, ya koyo dek ngerti Yo. gak iso ngomong dulu. Ngerti Sunda di Ngerti titik sudah ya. tapi gak iso ngomong ya apa ya iku lho. Aya naon? Heeh. Aya wae. Ngrasakno gawe kamera gede-gede berarti tulisan iki. Wis Iso ono alhamdulillah. cut. Ono kate, Roll iya. action. Ngono ya. Cerewet gak ngono iku. Mas sampean kudu kurang ini Mas, kurang ini ngono-ngono gak? Nek iki kan kaya sing de main iki wong iku ya apa ya? Bebas lah. Enjoy lah maksudnya, Enjoy nggak enak. terlalu. Maksudnya gak terlalu masa mau gini. Ndak. Dikasih natural Iya, mungkin. Heeh. Tadi aku sembawa aku keliru. Mas sama aja emang wayang ini. Gini, Iya. balik mana ya? Oke siap. Enak kan? Terus Mas kat. Oh iya, baleni. Oke. Iku kan bingung awak deh. Ya apa mau baleni wis. Kan kowe ganggu konsentrasi ya. Tapi nek sing koyo kru-kru di mana? Enak kabeh. Nanti kandani lu sini ya. Iki misal aku deh. Iki kat iki podcast iki kat ngono. Nah, Ngamuk iki. nggak ngamuk paling Cuk. yang banting ya. Cuk sajam cuk. Nanti dekat. Oleh ni mana? Lah iki sampe lak wis di pengalaman iku, Mas. Heeh. Kira-kira ono sampean kepikiran gawe kok ngono iku lah. Apa ya sistemnya? Lek kulineran nyambung sakjane ambek iki ya. Ambek kurire barang Kurire, ngono iku ya. Kedepane kok ya apa menurut sampean potensi gandek nang ngejajari ono enggak ya? Mungkin ada, mungkin bisa. Nanti Cara konsep lah. secara konsep yes kita apa ya udah aku sih kepinginnya mulai biyen ya kepinginnya ku duwe kene ku ya aku mau sih jenis konten kreator tapi kita masukkan di YT Ya YouTube. gitu kita misalnya Gawe YouTube ya. kan di TikTok aja lah jadi
Gue cerita-cerita opo ta tentang di nongko jajan, bercerita sketsa opo ta opo iku sih pengin. Aku Kepingine. yo punya ambek temen ambek mbakku iki. Yang ngono, cerita-cerita guyonan ini kok ada. Iku. Tapi Ada sekarang ya. mek libur sih an. Sik Podo nyambut gawe ini lah. lagi sibuk ya. Podo lagi sibuk ya sibuk podo ya. nyambut gawe ini ada. Waktu Di ini YouTube kano ono, ya. waktu ini sih kano. Ono di YouTube kok. Jane Lucu-lucuan. kok cara di nang jajar ini potensine ono ngono lho ya. Banyak seharusnya. Mek yang ngepost itu yang iku sing kano. Sing kudu iso Keberanian. Beranian ngepost itu. Mm-mm. Mungkin nek teko temen-temen iki. Ya termasuk iya iki awak dhewe gebrakan baru lah. Wis yo dinteni ae ku yo apa mengarepe yo. Engko lek. Iki wis ngotek iki bolo-bolo sing wis pengalaman nambah syuting. Waduh. Syuting TV lho iki layar kaca lho iki ya. Kaca. Hitungane Karena dhewe wis iso ngangkatno nongko jajar termasuk hebat awake dhewe. iya ya seru ya Seru. ajane ya. Seneng. Kayak mang sing awake ngomong aku kate digawe di Malang koyo gak lah aku ndek nongko jajar ae ngono ya. Nah, aku nongko jajar ae lah. Arti awakmu iki sik penasaran sik akeh durung metun lho potensine Ya, ning berarti ya. Banyak yang belum keluar potensi nongko jajar. Kok corong misal iki sampean wis ngerti restu wake terus ngene wae nge-review wis ngono iso ajane ya. Bisa. Ngono sampean lek hubungan ambek wong restu niku ono feedback maksudnya ono misal sampean mari tuku sate kok kene ditenor ini mari ku ketika customer ngekei komplain apa ngekei Mas satene enak anu ngene sampean sampekno nang restune apa Iya, gak? dulu sering seperti itu. Lah, Jadi iya, tak awalnya. sampeno. Iki cocok wonge cocok. Saiki gak berarti pisan. Saya gak, soalnya wis enak paling yo. Gak tahu wonge gak tahu kok. Oh, wonge enggak tahu Iya, anu. iya, Kudu wis gak awakmu sing enggak tahu tahu. menyampaikan berarti. Tadi biasanya wonge nek masih gak enak ngono. Yo tak sampeno. Masih Hmm, kurang masih ini. kurang ini, ya. Kayak gak enak ini. Kok masih gak enak ini. Oke. Mas Dewas. Iya ya. Masa Yo dhewe. yo gak kaku ngono nemen ya kon ngawur ae. Gak kabeh wong koyo kon. Tapi ngono kan Iya, ya iya, kayak iya. masukan. Iya. Kayak masukan garis restune pisan gak sih Iya. ya? Ngono kan yo. Iya. Mas, iki aku di menu anyar. Nah, misal ngono ya. Sampeyan promono ndek gene sampean ngono. Iki DO iki menu anyar rek ngono. Aku nek menu anyar kayak wong sing mitra-mitra sing baru masuk nang aku. Iku yus tanpa budget lah. Wis mek tinggal kirim sampean menune apa sama kirim aku tak posno. Ngono tok dah. Iya ya. Ya ngono. Soalnya Enak-enakan lho iku ya. Heeh, soalnya awake dhewe apa aku wong iku kono ya bener ya nyambut gawe padha nyambut gawe ini. Tapi aku nyambut gawe ya oleh toko kuno kan soalnya aku ngojek itu kuno. Iya. Ya awak dhewe padha buka lahane. Udah buka lah. Kali hitungane lek sing kayak delok-delok di artis ibu kota ngepost sak apa story sak anu ngono kan ono bayarane. Iya, kecuali nek njaluk gaekno video di TikTok lo yo, beda. Oh, siji ya? Heeh, siji. Oh, ono iki berarti. Endorse Beda. berarti. Kayak endorse itu beda. Oh. Aku kan ya sering beberapa tuku di siku endorse nang aku. Oh, jak tolong review Mas. Heeh. Sampeyan gak ono video. Sama gak ada video Mas, sampai sampean mangani pisan. Aku Oke, iki boleh. konten kreator gede ya. Oh ya gak segitunya. enggak. Aku ya kan nek aku kan yo sebenarnya gak nyarano aku kan ada sih di gini koyo konten kreator makanan niku. Heeh. Tak sarano nang iku. Tapi nek sing wonge gak cocok kan yo mesti Iya yo sih, balik iya, maneh nang balik wonge maneh. Selera. Selerai wonge kan aku ngene wis nang iki ae Mas. Nek aku gak iso sing ngono ya syukur nge video terus tak gawe mangan tak kayak ngomong-ngomongan mangan ngono tok wis dadi ngono tok men. Yo kae mah aku cocokin nang sampean. Ya wis. Kayak no wis ngono. Ya wis akhirnya Aku legoan sampean sing mangan. Ngono cari. Aku legoan sampean lek sing mangan wis. berapa tuku ya kemarin itu wis hampir 4 enggak salah. Nunggu jajar tok ya. Aku jajar dok. Ya wis. Resto paling ado sing selain nunggu jajar. Sing Wis tau tuh mbok orang order. ado. Iya. Sing tau mbok tak order. Iya. Ngembal. Jupuk nang ngembal. Cepet nang ngembal. Pirang menit sih wong mung bae ono sing gak ero. Ngembal Nang iki Jajar. piro berarti Ngembal. setengah jam? Nek perjalanane yo Ya. nek cara Lek kene PP yo, ngembal iku yo sekitar Iya. 20 menitan sampai 15 menitan. 15 Iya. sampai 20. Ya lek PP delok setengah jam PP lah. ya setengah jaman iku kurang lebih. Misal di nunggu jajar pesen apa wonge di nunggu jajar. Heeh. Pesen warung di kono ngono ya. Sampeyan jupukno. Tak jebuk cok ngembal pro dadi tak jebukno. Lah lek situk ngono ya apa tapi ya? Nah iku sing ngene, iki sing paling sing ya apa sing gara aku di gak penak. Dilema ya. Orderan harganya 10.000. Harga makanan. Heeh. Iya. Ongkire iki sebenarnya 15.000. Iya iya. Ya apa carane bandingno iki? Akhirnya tak ge sama.
10.000 sampai 10.000 malah nongkire. Akhirnya kok kira 10.000, gak tak gawe 15.000. Soalnya apa? Barang sing tak tuki mang isore ongkir. Ngono lho. Kecuali cara diberi anune ongkir. rugi yo. Kecuali iya. nangan balik. Kasine rugi, mek aku kalah sungkan ambek customer, gak enak. Kaya penyakitnya wong Jawa iku. Kalah sungkan. Kalah sungkan. Ya tapi wong ya secara sadar aku tuku 10.000. Ongkire kok luwe dhuwur teko pangananku kan ero jak jane ya. Sajane Jane ya itu kan sampean anu tapi kan ngono iku Iya tak sih. gawe mek ya sepisan ae. Maksudnya nek cara delok delok sapa sing terus dituku iya, ya. heeh, nek Kecuali kok tutuk kono sampean tukokno anu kepala hiu Mas ngono. nah iku. Iku sih gak apa-apa wis ongkir sakit. Wah, nono kepala hiu, apa kali cakot to tadi. Asyik to. Lek anu kan kepala kakak Pak ono ini Iya. padang-padang. Iki kepala hiu Mas. Kadang enggak sikatan. Ya coba nyikati hiu, Cuk. Yes, iku mau nek aku order gini wis kae ra kowe kalah sungkan. Tapi awakmu iki kan nggak jeneng lurah ya arek-arek ya. Arek-arek sing dimaksud kan kudu anakmu sih. Dudu. Koncoan. Konco kabeh. Aktif berarti awakmu ning Pemuda pemuda. aktif. Dulu pokoknya sajake aku dulu tadi kurir wis aktif ya sini. Iya sih. Mulai pertama iku wis aktif nang pemuda-pemuda aktif ning Ngadipuro. Opo kegiatan sing biasa arek pemuda endi iki? Oru bidang. Berbidang ya. Iya. Pemuda Ngadipuro iku nek dhisik sih yo akeh kegiatan sosial bareng kono arek iku. Saiki kan banyak kan arek kan kerja. Wis gede-gede jan saiki Iya ya. wis gede-gede kerja terus tapi saiki arek sajeki ora ya iku mau sonore iku mau arek saiki gawe kostum ngono iku. Nglumpuk maneh lah. Nglumpuk maneh masih Iya, sida bojo ya masih sak jam 2 jam nglumpuk ngono lho. Dadi gawe kostum, ngewangi arek gawe kostum. Lek rate kekompakan wis teko 1 sampai 10. Pemuda karo bidang piro? Nek pemuda ro bidang ya Hmm. kayak segi kekompakannya 9,8. Oh, kompak banget berarti. Insya Allah kompak banget. Kurang 0,2 iki. Kobek golongane Ya kan- sing arek-arek sing Gak semua pemuda itu Iya. terjun dulu. Iya, iya. Tadi ya sebagian tapi itu kompak. Tadi ya iku mau. Tapi ya. kadung sekali ono event mudun kabeh. langsung kabeh mudun. Oke. Langsung kabeh mudun. Sekali on event langsung mudun. Angel enggak nyata pemuda. Angel. Tadi lu raya arek angel. Ngono lho. Angel. Oh iya. Tadi Lu raya arek iki. Angel. Salah pertanyaanku ya. Angel. Tekan dari segi Dari segi anu koyo wis ngene ta ya. Ayo kelompok rek. Jagongan utawa omongan apa sing kate-kene gawe minggu depan apa 1 bulan lagi ngono. Iku sangel. Kadang dijak rapat sing nglumpuk iku ya wis iku ku ae rek. Gak kabeh. cara menyiasati Nah, cek ngelumpuk kabeh ya awakmu. cara menyiasati ini yo. Hmm. Iku dikai koyo anu. Ayo rek kene ate nggih selamatan. Acara selamatan makan-makan. Dadi pas rapat iki ono TV ono makan. Iku cak wong nglumpuk. Banter yo, banter yo. Lah iku iya, iku Iya. setuju Iku wis setuju. wae. Iku. Iming-iminge mangan sih. Makan sih iku wis. Sing penting mangane dhisik. Peteng dhisik yo yang penting. Heeh, sing penting iku makan dulu. Iku saya iso. Tapi sakjane iki sih tahun iki sih mungkin beberapa tahun sadurunge Covid iku mulai rendah. Iya, iya wis mulai gede kabeh sih ya. Iya. Kabeh. Berarti sing terakhir event iki ya iki ya nang Jajal Culture Festival iki ya. Nah, iki kan golongane sak nang jajar kene ya. Heeh, maksudnya sing event difasilitasi ambek desa lah intine. Sing gede sing nglumpukno arek-arek maneh per apa iku dusun ya, per dusun. Nglumpuk maneh pisan ya. Apa maneh. Tapi kan iki arek sik yo nun sewu ya sampe ke kampus liyane nek iki sing arek Ngadipuro tok sing tahun iki sing nang jajar Kultur Festival iki Heeh. iku pemuda tok real. Pemuda. Oh sing tuan gak melok blas e. Blas. Lagi sibuk. Lagi Ya, sibuk. lagi sibuk. Wis enggak Iki- iso pasrah nang sing Nom-noman. nama ini. Si penerus Blas ya? iki. Blas pemuda semua. Kayak ngono ku iki pemuda kabeh. Pemuda semua. Waduh. Berat iki termasuk ya. Terus semangat wis, tetap semangat. Mungkin iku sing dibahas di episode kali ini. Hmm, Apa ya? Apa maneh ya jaman wis ngurir apa meneng waktune saiki didik-didik konten kreator. Waduh. Dadi talent pisan. Nah aku sih tetep tak iso tak tinggal kesenian Mas ini.
Sing gak iso ditinggal. Iya, kesenian. Iya. Soalnya kan dari keturunan is jiwa-jiwa seni. Iku lho, Bang. Kesenian, Oh, kesenian apa? bandengan, jaranan, Iya, Oh, iya. iya iya Iya, tradisional ini. kesenian. Iku iya sih, iya iku sih. Kesenian kayak gini iku sing gak iso tak tinggal. Saiki ya apa kesenian iki ne? Nek dek gini sih kesenian saiki gak ono. Mulai punah yo. Boleh pula. Wis kene ya iku mau ono koyo sing baru lah, sing terbaru nek kene iku mau. Dadi sing lawas ditinggal. Awas kok kesini ditinggal. Eman seharusnya. Tapi Iya. aku yo gak melo dek nggo jajar tok. Di luar kota ono aku melo luar kota Pasuruan. Kesenian iku mau. Kesenian. Oh, paguyubane ono sing Ini ada anu di luar ngono. kota. Jadi aku kadang nek kan di kene yo dijak Pasuruan. Oh, latihan rono tampil di kono Tampil di ya. kono. Nek latihan jare ngono-ngono tampil di kono. Iya Mbok iku bantengan mbek tampil anu melok ku mangan ya. tok wis tampil. Penting gak mangan. Pokoke absen bolo Lah. jare ngono pokoke absen iku mang. Mari kono opo maneh ya? Sampeyan wis nyeritakno kabeh kehidupan nonggo jajar iku. Waduh. Project terdekat. Sing kira-kira oh aku sakjane duwe ide iki rek. Duwe kepingin ngene lho. Sebenarnya nek teko biyen iku sing tak pingini nek aku jajar di wisata sing paten. Maksud wisata sing paten iki bener-bener wisata. Gak mek mari ge wisata meru didakno. Setuju. Setuju. Asine sing pengin tak kepingin iku. Dadi iki kan bener-bener wisata. Dadi iki wisata ya apa caranya dikelola wis. Iku mau. Secara ekosistem panganan wis pake. Nah, Akomodasi wis penak, dalan wis penak yo. rek kene iki wis padha yang batu asine ya. Kudune Kudu. potensine ya. Nah, nek saking ya kudu gak padha ambek sing di gang-gang iku mau lho ya. Maksudnya kayak wisata iku jadi kudu ono lho nek kene iku wis panganane di kono ya pope. Balik- Ki ono sing dituju. Ya Harus balik gitu. nang nugget mang Mas ya niku. Naget itu ya. Gak pasti gak sih naget-naget ngono iku Iya, mau. bener. Mungkin iku pesen gawe. Iku pesen engko kayak iya wis ini kabeh ya. Iya. Lek pribadine awakmu gawe awakmu dhewe. Nek pribadiku yo koyo isi kedepane awak dhewe iki koyo aku iki kudu iso luas lah, maksudnya luas iku duwe kanca sing Koneksi lah koneksine ya. enak lah. Tak sebarno luas kae buri iku mau. Tapi di wilayah iso ndi. Oh iya ya. Ya soalnya wis itu kan nongko jajar wis mlaku rek. Ngene. Dadi Kok kari desa-desa di liyane. Purwodadi ta di Purwosari ndi Tosari ngono ya. Tosari gitu. Iya iku. Seharusnya. Iku awake kudune saiki kudune founder wisan. Seharusnya. Nek Ya tekan- mungkin kok kedepane oh kepingin aku gawe sistem kayak ngene iki ono jenenge sampean nang lah itu kok. Ya semoga terlaksana ya. Pak Ulfut. Ngono. Oh siji aku sing ganjel. Opo sampean kok celuk Basir? Nek Basir iku mulai teko cilik. Dadi kan dhisik ono filme Basir kok Grandong barang ngono lho. Mak Lampir. Iya iya aku tahu ndelok. Iya iya iya. Iya kan? Iya iya. Nah, aku dipadakno mbek sing merani jenenge Basir. Mulai postur Mulai badan. postur badan iku. Iku akhirnya wong kampung iku ora salah Pak RT dhisik. Pak RT iku nyelaku. Sir Basir. Aku ya gini ta, sopo Sir Basir? Oh, ini selo Basir ae ngono. Lho lha apa ngono? Kan ndak tau filme Mak Lampir ae. Iku Basir persis kon. Anjay. Anjay. Lah contone Basir di film iki tampil no gini. Nah. Oke wis walah, mungkin cukup Jawab samene iki ya. yo. Wis terakhir iku mang wis pertanyaan terakhir wis iku. Cukup samene bincang-bincang kali ini. Ambek Mas Paul, muga kerjaane Iya. lancar. Amin, siap matur nuwun. Pemuda Oru Bidang tetep kompak. Amin, amin. Iya. Iki penggerak lah, penggerakin nongko jajan. Kano Mas Basir, waduh. Basir iki gak mangan iki. Suwun lho Mas. Siap-siap. Wis suwun wis iso anu nang podcast babi. Ya. Aduh, Kesepane kok wis jauh tolong wis. iya. Pokok-pokoknya sebabi aja bareng sampai saiki tok iso nanti terus. Amin. Siap. Amin. Siap, Kita belaju bersama. Siap. Oke. Berjumpa lagi Dadah. dari podcast babi. Shout out. Bye.